Gatot Kaca anyekel saka bale kencana saka damas. Sebab ning batin ning Gatot Kaca yen bale dena Yokoba sanggup boyong bale kencana kiambekan. Ning sawang sule yen bale dena yok boten saged obah. Gatot Kaca yang boten sanggup boyong bale wau. Mamakot paton sarang ini ku uji kangen sini sesambune Gatot Kaca nyekel balik saka bale wau saka bale den oyok ketinggal obah sampai kepireng grutuk obahing bale kencana saka domas. Sesampuning obahing bale kencana saka domas kaget kang bau reksa kang jejaga bale kencana saka domas. ibuku uji mamaku patoni kageteng kang jejaga bale wau sanes manusia biasa bangsa setan dakyang merkayangan kaget bale denoyok gegereng bangsa setan dakyang merkayangan lir betet sewu mekaten ada kudu ada tur kaya bale garep den pindah tempat dikejar. Eman wong meduluran eman wong anak aja meneng aja kongsi balik kencana dan pindah tempat. Ayo digeranduli ayo akehe bangsa setan ketinggalan geranduli balik kencana tujuannya aja sampai balik kencana dan pindah tempat. Saking akehe bangsa setan geranduli saka siji setan satu kebek saka wong siji kula ganduli setan masih luwih ngumpak granduli pengeret siji setan 100 penglari siji setan 100 kebek penglarian setan masih luwih sampai granduli ini ngusuk siji setan siji reng siji setan siji gendeng siji setan masih luwih mancing rangsel sebab setan ana sing daud teka keding ya irang rangken menunya wasik doangan saking akeh bangsa setan ningali kalian mata batin boten ketinggal wujuding balik kepek ketinggal bangsa setan. Granduli bale wau Gatot Kaca tentang badhe ngangkat bale kencana boten kiateng Gatot Kaca ketindian bale kencana saket domas. Apunten kula yang badhe kang hati-hati Gatot Kaca. Lo ngandel beli andel semono jari sun gak apa jare wong beli kuat dipaksa ku belai ma belai halo tante
Loh, akhirnya wis ketindian balik. Eyang ngomong ku priwen, eyang ku wong wis tua. Jadi ora bisa membantu apa-apa Gatot Kaca. Priwen bae eyang bisa membantu. Loh, masih urip. Pangapunten kula eyang, kula mboten kemutan. Maksudnya Gatot Kaca, kula badhe ngangkat bale wau. Boten ngrapalaken haji-hajian kang wonten dhateng badan kula. Dadi priwen Gatot Kaca badhe kula cobi malih. Gatot Kaca tandang watek haji-hajian kang wonten dhateng badaning Gatot Kaca. Sasampune den watek den nrapalaken Gatot Kaca cenggele ketangi bale kencana den bakta mlesat dhateng Dirgantara. Blitek sangka eling dening Ora disangka. Benteng Amarta wis kejeluk muluk wantar tangga negara. Balik rencana diboyong dewek bae kuat. Gatot Kaca muga kong berhasil. Mau si Gatot Kaca karena butuh ana perlune. Marak mene gayan DP. Ke DP mau mah. Loh akhirnya wis berhasil balik wis keboyong balik kloyong bebli wara-wara ngapunten kula ya balik sampun kula saged boyong badhe kula bakta dateng Kraton Ngamar kang hati-hati Gatot Kaca pantes ema durung adohnya Waduh, daw tukang bangkir. Toko nyebrang balik maning Gatot Kaca. Balik maning durung dibayar. Cakun yang ngomong. Gatot Kaca, muga awakmu berhasil nduk tekan ning Kraton Ngamarta. Gambar watu Mulan pisan Kaya kacana jangan mungkir Ibati Tutup ngakui Majelis pesolatan dijujuk si mangsa urungan di
ibuku uji mamaku minangkan sing ditembang sarang sesepuh geding sarang bapak panitia geding ibuku uji mamaku patone geding aja lok gereng lamun ibuku uji wong kang paling eman derek sarang mamaku patone geding sing dijaluk keman sayang selawase keman sayang saumure ibuku uji masalah wase tapi teles tapi teles bahayana tandang gatot kaca melesat datang awang-awang ketinggal lamat-lamat anggendong balik kencana sakat jobas sigek tumindak yang gatot kaca amboyong balik kencana wau gantos kang winus kecapan iki wonten dateng Gunung Kendali Sabda ketingal wonten lenggaipun wujuding wanara yen orang weruh wanara ya palwaga Apa palwaga? beli weruh palwaga ya rewanda Rewanda. beli ngerti rewanda ketek ya pada Iku ketek. sinten ketingal ketek badane putih dudu putih cet nandakaken anoman niki kang duweni umur panjang iki rungokaken dadi mayang sumur digantung tenaga ning awang-awang bukane sintari nyawang manda teman kang lakoni mada teman makan lakoni dong Anoman Kraman Jayapati jenenganipun bekas polmate tiang Pancawati apa sebabin duweni umur kang panjang sebab ari Anoman niki sing awit kitab Ramayana sampai kitab Mahabharata yang masih urip masih geksa Masih urip kah? Anoman Kraman Jayapati kang duweni umur panjang saat niki Anoman wonten dateng Gunung Kendali Sabda ketingal badane den lendheaken tangane den senampirak ning batu kesilir maring Maruta Mandra Maruta. hari kesilirane keserang Maruta angin mandra kang alon Oh, mandra ngecret. keserang angin kang alon-alon sesuene yen matane merem sesuene ya turu lali sampai kepireng ngoroke wong Anoman iki tergantung perbuatane tergantung kelakuane wong urip ning alam dunya kudu jaga tindak tanduk sing teliti lan hati-hati wong bener ketenger wong becik pasti ketitik wong ngalaman wong ngalah pasti ketangan nomen yen kelakuane turu
kaya telung wulan ya turu wae. Wah, kelakuane. Yen kelakuane melek kaya telung wulan ya melek wae. Anoman Kraman Jayapati eja lenggah ketireng kilem sampeng ngorok tendangu kilemeng Anoman wonten sepeng liwating Punggawa badane ireng gendong balik kencana sakada Mas kepireng kermawak suwantene sinten sejatine putra Pelawangan Raden Langlang Buana Gatotkaca Gurmangsang suwantene kelambian tekesuma ning awang-awang mung liwating Gatotkaca ing sainggiling mestakaning Anoman kaget Anoman kepireng krumawak liwating putra Pelawangan Gatotkaca kaget yang Anoman ngatak-ngatak biar matanya melek Anoman sasar susu Wis ngajak tekaning janji wis dikasih tekaning waktu tulis waris pada diri ketulis kekawaning janji buku uji sering mamaku patoni sing ditambahi kaget yang Anoman sesambune melek matane ketinggal dateng Anoman waspadakan ananing Punggawa badane jare Anoman Punggawa badane ireng gagah perkasa isun durung mengenal nanging ora samar Punggawa mau gendong balik kencana sakada Mas jare Anoman balik kencana den boyong Punggawa oli izin sing begawan Besawarna mendingane oli izin lamun ora oli izin isun ya melu kebentuk terus jenggelek ketangi Anoman sesambune matane melek sejene kaya panjak tangi turu matane melek grayang-grayang sing dulati termos kang kopi waspadane Anoman anyawang Punggawa kang gagah perkasa genong balik kencana priben bae Anoman pengen nyelamataken wujuding balik kencana sakada Mas kang den gendong wujuding Punggawa mau priben bakal tak rebut mangsa urung ngalah ketara dipukuci wong salah sing pasti sih ora samar wujuding Punggawa senajan durung den kenal neng Punggawa mau gendong balik kencana sakada Mas mendingane balik kencana den boyong-boyong mau oli izin saking begawan Besawarna priben bae balik kencana bakal tak selamat tak rebut mangsa urung Punggawa
gendongan aku akhirnya rebut maning. Ayo wani-wani apa gawa? Estu perwira wani muduna sih. Yen ning kono wani munggah muduna. Munggah. Ayo mene munggah mudun. Munggah mudun ya Pak. Munggah mudun ketuk kan. Riyen aku pengen nyelamataken balik kencana. Apa maning awakmu durung kenal karo aku? Punggawa balik kencana tak rebut maning mangsa ngurungga sudah. Santer-santer ah sinden yang ngomong nembang dalang wis tua di gawa perang semede ben angsek Pengeduk kombo jemper. ayo punggawa maju kang par tak bentrong maju terus pantang mundur putingin sepok kari melayu tunjangan yang layu tatu dadane ingin mundur tatu gigi rebutin masa kari rebutingin sepok kari melayu patunjang eling-eling mangkane eling-eling ngamumpung ning dunya wong urip kudu kangen wong urip kudu kangen cirine digawa hari ada tigawa tinggal hari ada tigawa mingga ibuku uci dewek sing ditembangi sareng mamaku patone sesepuh keade sing dijaluk eman saya masalah alon-alon kaliwato mamaku sing ditembangi sareng ibuku keding ibuku uci kang pali ayu dewe bapak bumi yang keding minangka sing ditembangi mama bumi jadi sawit telur sing dijaluk sampun sok lali bagian alasan lakon bagian alon asal lakon germet-germet asal selamat ibuku uci mamaku patone
sering sesepuh keding bapak panitia keding minangkane sing ditembangi sing dijaluk jalali mamaku patoni ibuku kalian sedih layung sore padang esuk kayak katon sakloyong kayak katon baik sakloyongnya sengaja dilali-lali ibuku uci dilelipur beli kelipur Bitut tamening Anoman Kraman Jayapati musuh Ponggawa kang durung den kenal Anoman ngrasakaken beda yen ngucap ning batine nembe temen saumur-umur isun dadi senopati ing Pancawati saat niki kedampal tanganing Ponggawa rasa beda pukulaning Ponggawa mau tanpa lawas tanpa kelingan ibuku uci mamaku patoni yang seli tulis sejatine sapak Ponggawa mau anggur-anggur ngerasa dampal tangannya panas pribawan koda resep beripun ditaksa ka Ponggawa kesawang Ponggawa gagah badane ini Mbaisun ketiban dampal tangan yang rasa panas pribawa sapa sejatine Ponggawa mau asam noto tanggung jaluk apa dituruti mamaku patoni dituruti mangsa murungan pribadi baik aku pengen nyelamatkan balik kencana sakedu mas Ponggawa maju akan mat sabatas Ponggawa sabar dingin Ponggawa
titip diri ibuku Uci mamaku patone gede mamaku cilik gede Mas Fajri minangkane sing ana ning Cikarang sing dijaluk ngajarani selawase ibuku Uci mamaku patone gede minangkane sing mireng arep jaluk tulung ning sapa wong tua wis ora ana yen sedulur bigalap akur Mas Fajri mamaku cilik sing ditembangi sing ana ning Cikarang mamaku patoni ibuku Uci ibuku Uci lamun sayang masalah mas sarung ilang sareng mama bumi gede mama ulis jadi sawit lor mama bumi jadi sawit lor sing dijaluk eman sayang Mitotamaning Anoman Kraman Jayapati ambrentosaken Anoman rumasa ketiban dampal tanganing Punggawa mau rasa panas pribawae ia kaya penasaran sapa sejatine kawedhar den brentosaken pangandikane Punggawa sabar dingin Punggawa priben bae aku durung mengenali karo awakmu jadi aku arep takon kesawang Punggawa kang gagah badane ireng sejatine Punggawa sapa sing endi lan kesawang gendong balik kencana sakadomas arep digawa mendi Punggawa aja kerek takon maring aku kang arep takon maring awakmu dek medhon aku takon durung diwale wis arep takon maning arep takon apa Punggawa kumawani kumalajan tumindake awakmu ngrebut balik kencana sakadomas sejatine sapa awakmu wujuding kethek wujuding wanara ledon ya ora tak pungkiri aku wujuding wanara aku wujuding kethek nanging priben bae aku duweni jenengan yen duweni aran isun kang duweni jenengan Anoman Kraman Jayapati ya Pak ning kono sapa sejatine bisane aku mberentikaken peperangan mau dasare aku nembe saumur-umur ketiban dampal tangane musuh Punggawa rasa panas beliau sapa sejatine saking emane wong meduluran emane wong anak mamaku patoni ibuku Uci teganing larasa teganing patine teganing larane ibuku Uci meneng patin
Hanoman Kraman Jayapati. Ya, sapa sejatine awak? Yen Hanoman durung kenal karo aku Bayu Suta. Hanoman Kraman Jati leng-leng regane sependurat boten ngucap bayangane mana-mana. Wong yen wis kenang bayangan tentu pikirannya ya bekaru-karuan jare Anoman. Ponggawa mau ngaku Bayu Suta sapa sejati. Bayu Suta. Wani ngucap awakmu Bayu Suta sejatine sapa awak? Putra Pelawangan Raden Langlang Buana Gatotkaca, putrane Rama Panggulu Pandawa Rama Bima Bratasa Ledana, keponakan aku duwe remasa duwe sedulur wujuding wanara. Aku keponakan yang aku Ledana. Kaca mungkin awakmu durung ngeweruhi ya bener. Sebab aku keponakan yang Gatotkaca. Sebab ning kono aku keturunane Kakang Bima Kakang Bratasena Panggulu Pandawa. Menyambut di Jawa gendong kaya wirang kaya lisa gawe ewat maning panggali gawe ewat maning pikiran Yen Gatotkaca kurang percaya. Dasarnya apa? Aku ngaku keponakan ing awakmu. Yen ramamu Kakang Bima Kakang Bratasena lan priyanggan isun ya sedulur tunggal Bayu. Ki mengkenen ceritane. Kakang Bima Kakang Bratasena Bayu kesatria menusa ya Kakang Bima, Bayu sato ya priyanggan isun senajan wujuding menara. Yang kurang percaya sawangan ing Gatotkaca anggon-anggone aku lan anggon-anggone ramamu Kakang Bima pada apa beli. Coba telengen. Kakang Bima duweni kuku pancanaka. Aku yang nganggo. Kakang Bima nganggo gelang Candra Kirana. Awas dudu Candra Sari dudu. Kakang Bima nganggo gelang Candra Kirana, aku yang nganggo. Dodot Bang Bintul Aji, Candung Jaru Terangasem, anting Manggis Rengat, aku yang nganggo. Pada beli lan ramamu Kakang Bima Gatotkaca. Betis manis belendrang banyak kacang enak bisa ucapan enak bisa ngomongan enak bisa ibu kuci mamaku paton